jenengan zakat pas dibagi berhasil balik neh nenggone jenengan malih. Hukumnya sah ora? Ini iki tafsil dijawab. Ya Anatut Tolibin ngendikan fala tajuzu in raja'at ilaihi bikhilah wa tajuzu in raja'at bila syartin ba'dal qabdi. Ora sah nek zakat balik sebab rekayasa. Sah nek balike tanpa syarat terus wis diterima karo mustahik. Khilah iku piye? Contone, Kang aku zakat iki ya. Tapi engko nek berzakat balik noneh ning keluargaku. Ku khilah. Contone, Kang aku zakat tapi berbodo balik noneh ya. Lah ngoten niku ora ana unsur tamlik kepemilikan secara sempurna. Kasus iki iku padha karo ndadekake zakat dadi utang. Iki sing ra sah. Ora sah maneh nek zakate iku mau sing nampa, sing bagi ora amil zakat. Amil zakat iku Basnas, Badan Amil Zakat Nasional, atau organisasi yang menginduk kepada Basnas. Lazisnu ora amil, Lazismu ora amil. Nek sing bagikno iki mau kok relawan, panitia, misalnya panitia zakat masjid, musola, RT, balik neh iku ora sah. Tapi syaratnya nek sing nampa iku mau jenengan misale iku muzaki sing ora berhak menerima zakat, muzaki sing ora mustahik. Nek jenengan mustahik sah. Iki cetha nggih. Tapi syaratnya iki mau laisa bikhilatin, ora sebab rekayasa. Beda nek jenengan serahke zakat iku mau ning gone Basnas, Las, atau organisasi yang menginduk kepada Basnas lainnya, iku sah kamerga apa? Amil kuwi mewakili mustahik. Misalnya jenengan zakat ning gone Basnas, terus Basnas ora nyerahno zakat iku ning gone mustahik, ning gone fakir miskin, iku jenengan kewajiban zakate wis gugur. Beda nek diserahno ning gone panitia, tapi panitia ora mbagi. Nah iku kewajibane durung gugur. Maka selama panitia belum membagikan zakat kepada mustahik, iku ora sah. Terus piye? Hukume panitia nyampur zakat iki sering terjadi ning ngene desa-desa iki. Ana wong marang ning ngene masjid, sak zakatan dicampur dadi siji, baru ki terus lagi dibagi. Sebagian kuwi nek jenengan tampa iso wae. Iku berhasil jenengan dhewe. Angin iki kok nek balik neh kepiye? Nek tanpa sengaja iku ora apa-apa. Balik malih wae lho ten kene ya Anatut Tolibin. Wa tajuzu in raja'at bila syartin, oleh nek balik malih tanpa syarat. Termasuk tanpa syarat iku kekacauan sistem pembagian distribusi zakat. Apike kula saran, nek zakat kuwi plastike ditulisi RT 1, iki RW 2. Dadi ojo dicampur. Engko nek dicampur, dadine ana kemungkinan zakat kuwi balik ning ngene muzakine maneh. Solusine ditulisi ojo dicampur. Silang RT 1 dibagikno ning ngene RT 5, RT 5 dibagikno ning ngene RT 1. Engko insyaallah ora bakal kecampur. Gampang kok bener nek ngilmuni. Sing masalah kuwi ana kiai nglumpukno warga ning gone masjid wong 30 misale. Wong 30 kuwi hanya modal beras 3 kilo. Kang iki zakatku. A ngomong ngono ning gone B. B terus kemudian ngekno ning sisae, Kang iki zakatku ya Kang. Tak wekno jenengan. C. C kemudian wis nampa diwekno ning gone D. Ngono terus. Zakat dadi dolanan. Dan menurutku ngeten iki helah. Senajan ora balik ning gone awake dhewe, tujuane zakat itu kan tamlikul mal, menguasakan harta. Harta iki kan kudu dikuasakan, diterima secara sah, bisa digunakan. Walaupun secara fikih praktek koyo ngono kuwi mau dibenerke, nek aku ora setuju. Masuk zakat iki dolanan. Sejarah zakat itu kan diceritakake Kanjeng Nabi wayah bodo, weruh ana wong miskin isih njaluk-njaluk. Akhire diwajibkanlah zakat fitrah. Supayane apa? Supayane wong sing njaluk-njaluk wayah bodo, wayah seneng iki ora ana, ngono lho. Lah saiki nek misale gedulanan, wong 30 kumpul dadi siji, modal 3 kilo beras tok, puter, iku ora yo akhire baru atau dimat tok. Ora ana tujuan syariate, makane aku ora setuju praktek ngono kuwi dilakoni. Kula baleni malih, zakat fitrah sing beras balik ning gone awake dhewe iku sah jenengan tampa nek dighairi khilah tanpa rekayasa.
Terus tanpa sengaja. Iki mau aku sekedar jawab pertanyaane Kang Muhammadun. Wis ngono wae ya, dawan ku. Iki syaire. صحت زكاة أوتها يعود إليك إن عن حيلة بعيد. صحت زكاة أوتها يعود